Ya kahanan kok sepi. Nek aku ngilingi anakku lanang Joko Kendil iki dolane iki ya nandi. Malah bingung ke hatiku, Mam. Lah ki mungkin nyelak-nyelak iki lho klambiwe ngantek durung garing. Lah iya. Wis tak enggo. Ndak nenggor kok ya sing sesek sisan. Lah iya klantanane klambimu ya sesek. Oh. Artuku ya ora ana duit. Iki asline iki ra sesek, Pak Amu. Piye? Ning dadak gendhe gonan ki tak setlika. Terus? Dadine mungkret klambine. Aja meneh kok gur klambi. Wong rezekine ya melu mungkret. Nek kuwi no kahanan. Kahanan iki kudu apa wae kudu ditampa. Watone ana banyu karo ana beras. Ana banyu karo beras ki nek ora ana lawahe terus arep dipangan banyu karo beras. Ya genah ya mendina ya tak masakno sampean ya urip ngono kok. Ya urip mung urip-uripan. Apa-apa ora ana. Ndelah bantuan kowe ya mentune ya arang kading. Kowe iki matur nuwuna. Lah wong ora pakamu jendekeki beras ki lek ya matur nuwun. Sing kandha ora pak aku sapa? Ini lho ngene tak kandhani. Wong kuwi mbiyek ya anggonku milih dadi wong tuwa kuwi kudune ngerti. Nek kaulane padha cecingkrangan, padha kasangsaran arep nyambut gawe ora oleh. Apa rono re raulah, rono raulah nganake kerumunan neng beda nek aku kowe ora oleh neng sewang ndhuwur-ndhuwur sing gede-gede sasi entuk bayaran ambok grombol wong 50 kowe oleh mula Kanjeng Sinuwune iki ora mikir babar blas karo rakyate. Ya sing penting kowe tak pikirke to Pak Amu. Ayo nek kowe iki wong bojoku iki wajib mikirke. Iya. Wong ki wong wedok karo wong lanang ki derajate padha, dhuure ya padha, apa-apane ya padha. Ora padha. Lah iki nyatane aku karo kowe ya padha. Kang kowe iki sing kurang ajar. Lah wong kok jengkel opo-opo kok lendang gage jane iki ya eneng opo? Wong wedok kuwi. Ayo. Ora aman. Wong wedok kuwi derajate karo wong lanang ki jaman biyek ke ora podo, ono paribasan nek wong lanang sepikul, wong wedok ke sak gendongan kuwi mbiyen. Nah iya saiki ora podo wong lanang sepikul, wong wedok ya sepikul aneh ya jeh rosa wong lanang. Elah apa? Lho kok apa? Rosa wong lanang? Rosa wong wedok? Ora kan deh wong wedok ilo nyonggo gunung rasa sambat. Lah wong lanang. Alah, wong nggo manuk siji kon ngiwangi ndoke. Oh, dadi wong lanang kuwi nggawa ndok loro ijeh dititipke manuk. Ya tetep kuat wong wedok to ya. Ora percaya. Wong lanang ki ditepi gunung loro wae ayem wae. Beda andani. Ora sah ndak iki ngene lho. Gunung endi? Ha iki. Iki dudu gunung iki. Apa? Cor-coran iki. Ya gunung. Atos kok. Ning ngene ya makmu. Awake dhewe iki padudon ra ono artine. Ora lah anakmu mu ning ndi? Lah ya aku ra mikir ku anakku lanang sing bagus dhewe iki ning endi papan dununge. Asline apa mbiyen pok ijolan apa ya pakmu? Lah piye to? Aku mbiyen pas mentune kuwi ki ra roh ya butuh anggere ana tak caut ngono wae. Ya eh. Jebule. Ndel. Oh, gelo teko. Kae apa? Rene nger. Eh, alah. Rene tak bagus. Anakku lanang dhewe. Kowemu kok ngendi? Kowemu kok ngendi le? Golek enuk. Yo. Golek enuk. Enuke sapa? Enuke sapa? Aku lek nono. Ih. Lek no piye to le? Aku bali makmu le. Heeh, ngelah. Ono dengo. Ora napa? Ono dengo ono nakmu. Piye to janjane anakmu kuwi? Cek, kowemu kok dolan, kok golek manu. Golek no. Ento ora? Ora ento nak tuluk ya eno. Heh. Piye to? Gak kok nang hele.
anakku lanang sing bagus dhewe. Mak, ora pareng muni saru yo, Le. Lho kok nanu to, Mak? Kok nanu? Lah mau ambok golek no. Golek manuk. Tak tuluk. Lho iki no, iki no, iki no. Oh, iki no. Piye-piye kuwi genahno? Oh. Golek manuk tak tulup. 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 Oh, itu lo. Tulup. Tulup, Mak. Tulup. Ya. Oh, alah. Kudune ndadak irunge dijemreng. Eh, Le, ning kono murak ya wis ana sego. Mula tong tak kandhani yo, Le. Nek dolan kuwi aja adoh-adoh. Wayah usum ana kaya ngene. Anakku sing bagus dhewe ki engko nek ing dicolong wong, ra yo sik. Lho, nggur dikandhani ngono kuwi. Kandhani nangis. Lho, Le, kowe kuwi. Apa? Ana apa? Eh? Piye, Ger? Tenggu ini. Tenggu. Kau sikil. Iteng, Mak. Oh, wis kapak-kapak no bocah ki kaya ngono kuwi. Tapi ya ora apa-apa, wong biyek ki ya mbuh. Laire anakku ki biyek ki maune piye aku dhewe ya ora ngerti. Nek umume pakmu. Iya. Umume nek wong ki nek sampean saiki ya kelahiran buka 10 apa pira ngono. Heeh. Nek iki ora ya. Lah piye-piye mbiyen? Aku wahing. Wahing. Wahing buat ngono ya iki mentune kok. Nyolot. Dadine kok ngene iki mulo yo ngene ya. Tak nyuntuk, Mak. Eh? Welu. Kero. No itu no. Ora ah. Makmu. Aku mung ngene kok ora dale. Godong intan. Eman-eman. Engko engko nek wis sunat engko njaluk ditanggapke apa ta bagus. Lah nanggapke toprak, Mak. Eh? Nanggap toprak. Tanggapke toprak. Toprak larang iki. Amulah. Piro? Alah ora nek kembu nak kandang kok. Kebu sak kandang ki regane akeh. Ora nek kembu nak kandang. Ning Boyo Wani sunat ya pakmu ya. Wewe sunat Pak Wani. Ah, Wani. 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 Delok tilikane mamu kuwi. Wis tak tilikane sik. Mak. Piye? Lanang kok wedok? Ya mbuh. Lah kok alus iki. Ayo. Api ta? Eh? Api. Wis wani nang, Mak? Wis. Wis wani, Mak? Engko taun ngarep tak sunatke. Taun ngarep wis ketok apik nggonmu gambarane. Wis sunatke. Eh, ya. Aku merah. Piye? Lah wong kuwi anakmu ora sunat anggere ana wong liwat didudohi kok. Lah engko nek sunat terus piye? Lah, piye nek sunat ki sok piye? Neng nek sunat kok nek pipis aja didepe ning ratan ya, Le. Aku nak sunat. Heeh. Kudu nak dadi potongane Pak E. Oh, alah anak kocrot. Kudu kokno. Lah engko nek kliru. Aku wingi roh Pak E. Heeh. Ak Nun. Heeh. Lah kok apik meng. Kok ana peteng-peteng iki opo? Peteng-peteng piye? Peteng-peteng gemuruk mulu. Apa kuwi? Lah yo tok pondok kuwi lho. Torne kuwi ngono sing momong. Torne ngene lho Pak Amu. Tutut. Kowe iki dadi wong tuwa. Piye? Wong bocah nek rung genah. Heeh. Lah wong pipis sing dienggo nulis. Sapa? Ya kowe ta. Haning mbiyen. Lah aku mbiyen kuwi ya pipis tak nggo nulis. Lah nek ya ngene iki nak ngene iki marahi anakmu jajal. Lah kowe iki ulah anak nggih tuku kaya ngono kuwi ta ya ora ndek pikiran. Jebul malah pikirane cerdas semen. Lah kono jarene ndek sepedol kok. Tekan omah kondo aku. Mbok, aku ngok nulis. Jeneng sapa le? Nenekmu. Mbok. Lah karek kurang wis kurang. Kurang si ini titik lho. Kondo kowe. Kondo aku. Lah terus? Nek nikmu. Oh, kayak titik. Kayak titik. Lah terus? Aku ya terus ning kono biar biar. Oh, alah kowe iki ya kaya ngono. Dak Le, ngene Le. Kowe wis mangan kok urung? Durung mangan, Mak. Tangane iki mbok ya aja dingonokke to, Le. Parak kerene jajal dilatih alon-alon. Iya, Mak. Parak kerene. Enggak iso ta, Le? Iso. Lha nah. Kakek cepat. Oh. Iso kanek ke ngene. Nah. Iki yo parak kerene ya, Le. Nah, iso ngepel. Iso ngepel. Ayo genjot tas Pakmu. Ya ora ketok.
ora iso, tangan kaya ngono sok tak terapekke ning Semarang lek corona iso ora ana. Yo mak, mari. Sok tak pijetke ning Semarang. Mari, kowe kok didak-dak. Ra to, gelem ta leh? Ngono meneh. Iki ki pe mbok nggo apa? Iki nak golek manuk, Mak. Golek manuk, endi? Ngono lho, nang ngene nang rawah ngono. Nang ngene. Nang ngene jurang grawah ngono. Jurang rawah. Yu. Rang. Rang. Grawah. Rawah. Gendruwo. Gendruwo. Bojone. Bojone. Peri. Peri. Heh. Kowe iki marahi anak ya elek. Ora, aku iki yo jajal, tak latih saben dino. Oh iya. Lho kaya to le, melet-melet. Dilate jalan. Kaya ulo. Anakmu kandal nyewek. Kaya kandal nyewek. Enggak, apa golek manuk, Ger? Engko tak gorenge ya. Iya, Mak. Tenang. Iya. Karo pakmu. Karo pake. Kok digowo kowe kok nggo wadah. Aku ora usah melu. Kowe nek anakmu ilang. Men lah. Ana baguse kaya ngene. Ana ijo le akeh. Eh, mbiyen ki tak jenengi. Jenengamu ki donge mbiyen ora mek Joko Kendhil kok, Le. Nopo, Mak? Tak imbuhi Bambang arep. Oh, Bambang Joko Kendhil. Amira, jenengmu yo tak nyos, yo, Mak. Lah iya. Kowe kok nek ditakoki wong kene, heeh, kuwi jenengku Bambang Joko Kendhil, ngono. Jenengmu ki asline ora Joko Kendhil tok kurang ngetren. Ya sapa njajal? Takoki Bambang. Bambang Joko. Joko Kendhil. Kendhil. Nah. Sip, pokoknya. Mbok go ora tulupmu. Tak nuwun tulupe, Mak. Eh, tulup. Tulup. Lah iya. Tulup nak nyuwun anu. Tulup anu. Ya. Tulup. Heeh, wes. Ngene yo, Ger. Iya, Mak. Ajo-ajo ning alas Dong Jati waringin pitu kono wae. Tidak wae. Tidak wae, gampang lho ku goleki. Aja munggah karang getas yo. Engko nek wis ngene jam 12 ke bali. Jam 12 bali, Mak. Heeh. Wayahe babuk ya. Iya. Heeh. Wayahe Mak Salim. Ayo. Ngene lho tangane ngene lho, Le. Wong ora iso kok yo. Iki piye to? Ono ning ngono, Mak. Hati-hati ya, Le. Yes, hati-hati. Omet ning mana? Ya. Kayak ngono mbak ngono seneng nyoba lho, Pakmu. Aku kira nyawang ana wis kadung kebacut iki terus piye. Lah yo ora apa-apa ditopo apa enenge. Lah mulo kuwi, elek-elekku yo genep. Genep. Yo duwe nyawa. Wes pokoke aja isin makmu perkara anak kaya ngono kuwi ya semen kuwi ganjarane Gusti sing gawe urip diterima yo anu dolar ning kono yo. Thank you.
Seneng ya Kakang Mbok? Lah piye tadi aja? Ning kene iki iso kecek-kecekan lho. Oh lah iya, rasane iki adem kae ya. Sejuk. Mbak, lah dalem Gusti Putri. Ya Allah sih mbokku selat suwe kok selat ayu ya Kakang Mbok. Lah iso piye? Piye Kanjeng? Pripun-pripun Kanjeng? Resepe nopo? Panjenengan sakniki kok malah tambah ginuk-ginuk ngono lho. Resepe godhong kapes ditombo, campur jedak. Nah. Campur gula. Lah dalah lah dalah niku. Diombe, diunjuk nggih. Sedinten ping 3. Pagi, siang, sonten. Lah kok koyo sing opo kuwi? Masih ngajaran. Ini iki lho. Malah ndak malah medeni men lho. Lho. Niku resep asli nak jadikan panjenengan. Sisa jajal ya Kakang Mbok. Aku tak kari-karinan bae. Mbayangke wae wis. Ki lho. Lah iki. Lah iki piye? Ayo. Lah iya diteruske. Teruske ning ndi? Ki mandi niku lho. Lah iya iki kono kembang kok ya apik men iki mungkin. Warnane apa wis diajeng? Iki ki warnane ora ya. Kuning lho. Piye to diajeng anake? Ya Allah Gusti. Kato kok ora iso bedake warna to? Kuwi tok kuning to. Lah piye? Kuwi ki rak ya ijo to. Sanes. Napa? Lho kok jan putri ratu raja kok ngeten menika mboten mudeng warna to. Lah niku napa warnane? Niki warnane ireng. Ireng. Oh lah sing aku padahal yo ngetes iki mau kok jebule yo padha wae. Padha rawane. Wis karep-karepe kono. Sing penting kecekan ning kene ya, Mbok ya. Monggo diterusake kula tak jagani mriki mulai awi nek enten ana ana rusuh-rusuh ngoten lho. Lah nggih. Lah iku medina ana kodhok mangkel. Heng, lah nggih. Ayo ati-ati nggone sing Mbok lho, nek mlebune ngono. Lho nek ndodok mlebon kodhok. Tak ngadeg mawon. Aja ndodok nek kelebon kodhok. Lah iya. Karuane kelebon yuyu malah ra apa-apa ya kok ya. Ono kepite nggih. Lah awake. Ya omongan apa to ketok. Ya mbok ora ngerti ngono kodhen kelebon kodhok. Nek ndodok kelebon kodhok. Nek ngadeg. Piye kuwi? Kelebon. Nek ngadeg ya aman to Kanjeng. Nek ngadeg. Nek ngadeg ora bakal kelebon. Ora bakal. Sing mlebu ra yo ngono jane iki lho. Seko mburi. Seko ngarep. Sik aja kok aja kok mburi. Seko ngendi? Kok mburi ndak mlengeri. Ya Allah. Lah yo. Wayo ning kene iki ki janjane yo enak-enak banget lho iki. Oh enak to. Karo lungo ngene lho, diajeng karo cawek yo ngene lho. Kok cawek-cawek to? Ayo iki opo iki lho, bae dikelokno iki lho. Aku nak cawek-cawek ngono iki ki ndak ngelak ilang sing ora-ora lho. Kok senengane kok mbayangke sing ora-ora iki lho. Aja sampeyan sing kaya ngene. Awakmu ora pengen sik aku ki seneng iki lho. Aku di mari terus karo anu-anu. Kene lho gua kene. Diteraske monggo. Oh,
Sing nemu. Gono ngarangan. Aku luweh medhi karo awakmu karo daripada garangan. Nek kok iso. Lah kowe medeni ya. Wah, dadal pametono telaten ana. No, bagus no. Wong mbok umakku ngomong nek aku bangun kok kowe ngomong kok ngono. Aku jane yo gak wedi. Cuma rodok gila. Lah kok wong kok kaya ngono lho. Mikir koso. Apa kok ngene iki wong endi? Aku wong madang sawit. Madang sawit iki ngene. Madang sawit. Oh, madang sawit. Lah kok madang? Sing muni madang sapa? Aku mau muni. Aku muni madang sawit, sing muni madang sapa? Lah mau muni madang sawit. Madang. Loh, tak kok menonton iki lho. Madang kok? Madang napa medang kau? Madang! Oh, berarti aku mergane rodok ngelih. Makane awane kok pengen madang. Madang lho. Sek. Iki mau ki aku ki kelangan sang-sangan lho. Kok sik to? Ditepungake nih, Nyek. Kok tepungake ki? Ditepungake. Hah? Ditepungake. Sek. Ditepungake, bosok. Ora ngono, lha ra jelas omonganku kok iya. Anu-anu bosok umie ya. Nyet. Mumu papa bar mangan singkong. Ngono mangan singkong. Ora sing mangan ngono ana. Ditepungake. Heeh. Jenengmu napa? Jenengku Sidorowati. Sidorowati. Eh, dudu. Widyawati Kang Mas, lha aku ki muni piye mau lho? Widyawati. Lah Widyawati sing muni Sidorowati sapa? Kowe. Masa? Wah, kowe iki. Mulai pripun mau? Sidoro. Nah. Kandhani to. Heeh, kok aku kandhani mau muni ngono. Terus ra sido. Kandhani kok iya. Ya ampun. Ngeting aku. Masuk karo wong ayu ya gedeng ngono. Nah terus kowe mau nang kene nitan kok sing teko kene iki nopo? Aku ki kelangan sang-sangan lho, Kang. Kang Mas. Iki
golek ini ngendi. Lah kok iso ilangan sangsangan? Apa ngono lho? Sangsangan kok iso ilang? Lah mau aku kaget. Kowe mau ana mak sliri. Tak kira tuyul. Tak kira tuyul tapi kok rada gedhe. Tak kira gendruwo tapi kok cilik. Lah werahmu sing modele bentuke sing kaya apa? Sik. Tak ngerti iki ya kaya ngene iki mau lho. Masa? Sik. Dadar tak ngerti saka mburi. Lah. Kita iki bentuke ngene iki mau e. Kowe wedi mau? Aku ki kaget ngono lho. Kaget. Terus sang-sanganku mencolot. Culut. Kaget kowe terus tiba. Aku weweh. Weweh. Untunge wewehmu kok. Napi emang? Nak ngatang-ngatang robok-robok nyok. Jane aku mau ya pengen ngatang-ngatang. Tapi malah mergane sing lewat mau ki medeni ya dak sida ngatangane sak aku mengkrep. Ngono. Oh, ngono. Berarti musang-sangamu tiba. Heeh. Apa sing ana ngene iki? Hah? Nah. Wis seneng. Iki jonku. Oh, berarti minggonmu. Heeh. Wis seneng nak temu? Aku seneng banget. Iki engko mesti aku gak didukani karo Rama meneh. Mergane ora sida ilang. Apa iki? Wah, ora tambah ayu aku nang gawe iki lho. Aman yang ayu tenan ya. Ayu ta? Ini munyu anu. Oh, itu. Aku durung lho, Kang. Sek. Lho, ayu ora? Ayu, tak ayune. Aku wani balik yen ngene iki. Tapi aku mau. Sek. Heeh, ya. Awakmu mau krungu apa ora? Aku ngendika apa mau? Ketoke ya lamat-lamat. Tuang-tuang kok lamat-lamat? Iya lamat-lamat, ada orang omah yang orang patah deka. Kerungumu piye? Ya, mutanya ini mutnya mana ya? Kerungumu ini mutnya mana ya? Aku ngomongan alun-alun kok iso kerungu kan? Loh, kok aku yang sakti kok? Kok yang jeruk badan mungnya aku reti. Aku badan piye? Oh, mau badan mungnya lah. Banyak kok aku. Mbaten ala wong sing tak ngerti we elah kok ya aku mesti mbaten ala nek aku ngertine mbaten bagus kan kuwi berarti apa tona. Ayo dieling-eling kowe mau ngomong apa ya. Yo. Aku krungu lho ya. Banjur aku wis kadung ngomong. Yen sing nemokke sang-sanganku iki wedok. Terus tak dadekke sedulur. Dulur nek wedok. Heeh. Lah terus nak lanang tak dedek ya tak dedek ke sedulur. Wah, matuk. Dulur kabeh. Nah, aku mau ngene piye? Ketoke ngungui ngene ya, rodok lamat-lamat. Nak wit yo. Tak dedek ke sedulur sing nolong iki. Yen nak nang bakal mak duwi tak ni. Kok yo ngerti. Oh, kandhani yo. Ya wis aku wis kadung ngomong ngono. Yen ngono awakmu tak tunggu. Nenggon, ladang sawit ya Kakang Mas. Oh ngono. Heeh. Tenang ya. Heeh. Aja gawe susah atiku ya. Heeh. Nah, nek ngono ya aku kok tak kandha Pak Mbokmu. Heeh ya. Pak Makmu aku ngomong. Oh, aku enok batang niku. Enggak rumbrak aku kok. Apa Pak? Enok. Sesek. Aku ora krungu ki lho. Entuk apa? Aku ngobani ngomong kalau Pak Mbokku ngomong aku wis duwe bakal ning ayu. Amang apa ta aku gak pati kuwe? Pi-pie abang. Sik. Cupri abang. Sing atang-atang mau lho. Pacar. Sik tak dipikir apa? Pacar. Lah ngger tak banterke sithik kok ngene men. Crut ngono kaya iya. Aku ngomong karo bapak makmu aku duwe maknal, PE abang. PE abang. Bang. Acara ayu. Ayo acara ayu. Sing PE abang. Ya wis sak karepmu ya. Tak tunggu ning madang sawit ya. Iya. Aku balik nang tego anu aku. Sek.
sik yo. Piye? Mbok rokok. Piye, Di? Rokok. Weh, lah kok saja yo. Enak menek karo rokok. Rokok merem-merem. Ini yo, Kakang. Piye? Piye, Kang? Senadyano jenengan iku luweh sepuh saka aku. Yo. Ning wong telu iki aku sing dadi pengarepe. Yo, sing tuwa, Kang. Ngene. Piye? Gandeng awake dhewe. Urip ana wilayah Kadipaten Medang. Medang sawit. Sawit. Pimpinan dhuwur Sang Adipati kuwi ora nate mikirke awake dhewe. Ha, Kang. Kamangka awake dhewe yo isih dadi kawulane ana ing Kadipaten Medang sawit. Sawit. Ning yen ana apa-apa ana bantuan wujud beras, wujud lenga, wujud duit, awake dhewe ora nate keduman. Yes ngene wae. Kanggo nyukupi kebutuhane awake dhewe wong telu iki. Iso ora iso awake dhewe kudu ngrampok. Iya, kudu ngrampok. Kang begal ning dalan. Seger, Kang. Heh. Koyo apa ngono kuwi wae. Ngrasake di aku di. Lho, kok ya pengen to, Kang? Oh, pengen to. Ya wis mantep aku tak ora wae. Sithik ae. Oh. Enak, Kang Joyo. Enak. Yange, enak. Enak. Apa iki? Arak iki. Arak. Oh iya, aku tak ora bae. Ning aku mung ketok iki ya duwe udut ing ndi ya? Ketok kok nyawang kowe ngombe karo udut ya seger men penak men. Tak golekane sik ya. Ya goleki, Kang. Kowe ora duwe, Kang. Udutku ning alas kono ning pendi angono kae. Wani ning kono lek ku gepe watu. Lah kok wedoni sik iki lho. Ora metak demoni. Ketok menek srek karo kakangmu. Tak demoni. Oh, demoni. Seger, Kang. Rasane apa? Oh, enak mbok kowe. Enak. Oh iya iya. Rasane wong mendem kok awake dhewe ora usah kesuwen. Wong awake dhewe iki ya durung mangan awit esuk wingi barang iki awake dhewe ora mangan. Ning kanggo nyukupi kebutuhane awake dhewe kudu wareg sak mendinane. Tekan sak piturute awake dhewe kudu begal. Begal. Begal ana kabeh. Begal aku kudu ngono. Wes sing lewat kene mbok gedhe cilik. Ngene jejer wong telu. Oh, ajejer. Kok sinyal tower kowe. Tapi aku iki kepengin arep duwe bojo. Lho. Duwe bojo. Wes metu sik kan. Eh saiki awake dhewe begal soal golek bojo mengko iso. Oh iya. Sinyal kan. Surungan mendem. Weh, lah kok wong wedok mbok surungan mendem lah iki mbok anggap apa kok surungan? Enak, Kang. Enak. Enak. Iki ana loro lho, Kang. Aku ku yo arep kae yo arep. Ayo aja koyo ngono, wong adimu barang ki mestine yo pengen. Nek aku tak menko wae, ra yo ngono to, Kang. Ra yo ngono to, Di. Wong kakangmu yo pengen, lah awakmu pengen apa ora? Pengen lho, Kang. Lah sing ndi? Milih sembarang enak sing yo. Sembarang. Wala aku iki nek obe arak ngono kuwi wis ora kelingan wong ayu kan lho kuwi ayu kuwi kok widodari kok iki ora mendem iki wong loro ya wis iki anane wong loro aku tak ora wae apa-apa aku tak ora wae sampean terakhir wae sampean terakhir aku ngalah wae sampean terakhir rawo ya terakhir itu berarti turahmu ora aku tak kok nyicip-nyicip to oh cicip lah lho cicip kok keri dhewe sing iki Kang sing pengin iki Kang kabeh pengen aku. Wis nek nyatane kepengin ya jajal ditepungke. Aku tak nonton wae saka kene. Cahayu. Jenengmu sapa, Nduk? Lah napa to? Kok dadak takok jeneng-jenengku iki sapa? Oh, ae. Lho aku wong ning alas Medang Sawit kene kok sing nguasani alas kene aku. Piye? Aku wis bali. Lho, bali kena tapi mengke kalih kula. Yes. Gendro, Kang, gendro. Iya. Lho, gendro kowe iki jare ya pengin kok meneng wae iki piye to? Lah nek kakangmu iki nang genah wong nyatane wong kakangku karo adine ya kepengin ya aku tak meneng wae kan ya ngono to. Jenengmu sapa to, Nduk? Iki ki rumangsane. Iki loro diayahe kabeh. Apa rumangsane iki? Rumangsane. Langsung dibleke kan gendong loro. Lah rasane piye? Wah, rasane nyesesan kene kan. Gendong loro. Wah, nyesesan. Wah, ora.
Wani pora? Dikoni sik. Kowe wani pora dingenekke ngono wani pora. Wani pora. Terus nang kali pora. Terus sing dikang, karo sing dikang. Tak wani pora. Aku wedi. Sik karo kowe pora. Karo kowe karo wani pora. Sik. Iki mbok aran napa kok ndak terus dadi po icik-icik. Oh, sing ngaji sing ngaji. Jenengmu sapa to, Nduk? Pelah opo nakoni jenengku. Tak warai. Kancaku ki mabuk iki tak warai. Wis rasa. Minwani. Rene yo. Dudu mule, dudu. Dudu ngene. Dudu ngene. Menung sik rene ku ono. Mau ki do omongan opo? Aku ate kon. Jenengmu sapa? Enak ora, Kang? Enak ora, enak ora. Enak. Ora sa mbok cekeli. Ora mampu. Rasane mbok arep wudo wae. Iki mau pi rencanane pengen icip-icip sing endi? Kabeh ora tak ijiki. Sik, Kang. Sik. Tak gendano. Jajane kuwi iki pengen rabi. Iki ganti ana loro iki sing ping mbok pengini sing endi? Pilih kabeh. Lho, pilih kabeh lah adimu mbok bagi apa? Ya engko dienggo wong telu. Kok dienggo wong telu? Oh, iki peneng alas ya, Kang. Oh ngono. Ya aku wong mumpet wae ya ora apa-apa wis ngene. Do ngono kuwi aku ya tak mumpet ora apa-apa. Ya wis kono diteruske. Apa mbok kira ingkung mau? Ingkung mau nggo griyayahan wong akeh. Iya. Celup kono. Celup kene. Celup kene. Celup kene. Celup kene terus dadine apa? Dadine. Lah kepiye, Kang? Wis di tak mine karo Kang, wong mine karo. Sing bojone wengko. Anak ratu. Anak ratu kok karo ngono kuwi. Lah ya Widyawati ya. Wudu. Ora aja gelem. Ya, Kang. Wis gandeng kowe seneng karo wong wadon loro iki, iki dikulana tak kone ngedangi kene agak tak ngedangi kono. Agak kene wis mlayu mrono Kang ya. Diteruske Kang. Gawe wong kok yo. Bener ya. Apa kuwi sak cuwil? Dasar putrana. Ha ha ha!
diganggu toh ya. Lah, wani budakmu langkahi dulu. Langkahi dulu. Ibione sih. Leganono brantanipun kakang lho. Ayo Kang, teruske Kang, dibacut Kang. Aduh yai. Aduh. Bontrowali. Broto wali. Klopo muda sau. Sayam siji anake lanang urung bali. Janjine mau kok nek bedhog bali ya le babu. Lah nyatane ya durung bali iki. Iki terus piye lho kok golek iki arep nandi parane moko alas dong jati iki gek rame-ramene tikus. Lah nek dirubung tikus iki terus piye? Wong rupane kaya ngono. Kok jagung papa rek dirubung tikus. Lah kok mbok mengenapa dianggep kuwi ratune tikus?
Yo, melu mangsa tikus ngoyak dhewe-dhewe wedi. Ambak koyo ngono kuwi yo didongake sing apik-apik wae. Lho aku ki yo lek ndongake ki yo sing apik mergo ki lunga hari senengane golek manuk. Biasane ki nek wis bedhug yo bali. Lah yo ki wis jam 1. Dhewe paling wedi ki nek ireng awake, ora anger bedhug panas dhewe balik babu. Wis mbuh ya siki tak pasrahke kowe mbokmu. Wong anak mung siji, rupane ya apik dhewe. Apik, wong pomo kuwi iso nak sunat tak tanggapno wayang, Pak Amu. Lah kok iso? Tak Bathara Kala. Ben lek ndang dipangan maksude. Oh, pangan Bathara Kala ngono to. Lah ya rampung kok anake dhewe ra ya terus ora duwe anak. Nek umpamane gelem nyebut-nyebut, wong kuwi dipateni ya dosa. Lah iya. Didol ora payu. Aku ki ya isin. Nak desa ki aku arep mentue ora wani mergo anakku kaya ngono ndak. Monggo sak ora arane sampean ki ya wong aparat ya. Lah iya. Pangkat. Mosok anake kaya bencoleng kaya ngono. Ya jali. Pangkatku opo? Lah RT. Kok ora padha wae duwe pangkat. Ya ning ra diupani. Ngene. Pemerintahe kebangetan RT ra iso madang barang ngetokno. Lah ya tak dulang kok Pak Amu. Wis ngene sing penting mikirke anake dhewe. Sing penting mikirno anake. Heeh, wis jam jahene. Mula rak mula nek tak kon ngetut iki tutno. Nek perlu. Apa? Ditakleni tangane. Ning ndi iki kuwi digowo dicangking. Lah ya aku ki ya isin anak kaya ngono kok ngetutke iki nek anak bagus, jlantir, ngono kuwi tak tutke. Pak. Lho, Mak, lha ta bagus. Kowe wis bali to, Le? Entuk apa, Le? Lah kok nggowo kenceng? Lah manuk endi, Le? Apa lek mak ngono? Lho, lah kok ora entuk kok nggowo kaya ngono to, Nah? Ora ana banyune. Heh? Punek iwak laekno nek ana banyune andane nak balekke mamak. Kowe mung nggowo iki ta? Oh, kuwi yang ngulek mak ngono. Lah terus iki nggo apa? Nggo adah apa iki mu kok ngalas wemu? Kok ngalas? Janjine piye mau? Kemis tak agendani to, Le. Mengko nek bedhug Bali panas, awake nek ireng ya. Mau genah wis putih ngene kok. Oh, putih ya, Mak. Heeh, iki putih. Mau apa bane? Heeh. Lah nek mangan kok ana terus gak nemek-nemek tak deguni. Heeh. Lah iki mae ora ono. Kowe mung golek manuk apa golek iwak jane to, Nggir? Nah, golek manuk tak tunuk ora eno. Tulup, lo mak. He, tulup, tulup, tulup. Ung mak no, mak tulup nak no. Ngeneki lo makmu. Saya ki anak kau yang ini kau kan ngetut kau nak lunga kau nak pura manuk mak. Eh nak dulu Aku poyo raisin. Pulang nak mama. Wah anak guru ini tulup. Ngono raisin. Eh, jajal. Apa raisen kon ngetuke kaya ngene? Aku iki lek iki wajahmu ki gemeske. Neng ya, bagus dhewe, bagus dhewe. Bagus dhewe. Bagus dhewe. Halo, Pak. Dene. Lho, ae, ora satuku dolanan to, Pakmu? Ora ning omah tak nggo dolanan dhewe. Aku ki isen perkara di anak kaya ngono ki mbiyek ki yo nyidam apa. Ora iki bagus. Eh, anake Simba Dita Dita. Iki nek momo tak gone ngambil pula lalis kok. Iki anake mamak to. Anakku sayang, bagus dhewe. Iya iya, anak sing ganteng dhewe. Bagus kowe karo timbang pakmu. Pakmu kok iso joget kaya kowe mau ora dak iso. Ora iso le. Nonton joget wae. Ora iso. Bagus bagus. Bagus dhewe. Ngger, bagus. Sing mbok sing isane lega atine, iso duwe anak kowe ra isin kuwi nek ning omah dhewe ya, Le. Ya tak kudeng, anggen tak kendil-kendil, Bu. Kendil-kendil. Lha pinta apa kandani yo. Kok ngene ndek anak kowe aja ra seneng lho. Ya, Le. Seneng ki mregono omah nyawang kaya kethek. Ora nek lunga tak helmi kok. Aku nek lunga terus ndek anak kaya ngene iki lho. Eh saiki jamane maskeran. Tak kacamatani tak masker. Nek lunga, Pak arep wong bedhil kae ana manuk. Ndak kok tak bampete cangkeme. Kae ana anuk, Mak, tak uluke. Terus meneh mlaku-mlaku
pasar mangan pruntil, mak ngae ana ide mak. Aku kok ya ora serik, wis njajal. Ora. Nek tanggane do kruke anake RT-ne kok kaya ngono. Lah ngene ngono kok ora. Gur kae ana pruntil kok nyebut salah. Kok ngono ki lho, ambak anakku kaya ngene rupane, aku wedi nek anakku kena sawan, lho tak sembur. Lho nek kuwi ya tak sawane anggit uga rada cetha malah ndungkrung saya ndungker. Dane iki sawanan nopo to, Mak? Iki sawanan le adas pulo waras isine. Heeh. Dadi nek anakku ben kalis mbok kowe iki meneng ndi wae to le, mesti paringi slamet. Mami slamet. Iya, wong kowe iki wong demit ora ndulit setan ora doyan. Kok ngono kuwi? Ayo tak gumuni iki. Kaya ngene kok ya akeh wong seneng ngene tak gumuni. Kandhani kok. Ning ngono, Mak. Bagus dhewe ya, Le. Alah bagus e, alah. Bagus kok anakku ki. Lek, kowe ki to le iso gawe atine mamak lego. Ambak piye wae kowe ki jantung atine mamak. Dadi niki yo mamak seneng, ben Pak Amur ra seneng yo wis ben. Iki upama. Heh? Oh, ala. Anakku lho nanyung rono. Yo, manuke. Tulungku ki mung tak ngene. Dek le, kowe mu tak demek kene kok kok nggo HP le. Ora, Mak. Lha kok iso rugruk ngono ki, Le? Wah, iki gapane mau. Apane sing rugruk mau? Iki utuloke nek kene. Heeh. Dadi ana getarane mak rugruk ngono. Ayo. Cedake mbokne ngene kok. Rugruk ngono tak kira nggowo HP. Tunu HP. Iki tunu mau. Getarane ana banter dadi rugruk ngono, Mak. Aneh wong kowe iki nulup ki ya ora iso entuk manuk. Mulih ndak nggowo kenceng kemulih kencenge sapa? Kamu tak tekoki. Lah kowe mu kok dolan kok ora balik-balik ki nang endi to, Le? Kowe mu nang endi? Aku mau ki ngulek manuk. Heeh. Nang awas. Heeh. Lah mono ape bane? Heeh. Kuwi mau kok ngono wong ayu. Heh? Ketemu wong ayu. Wong ayu? Heeh. Ketemu wong ayu wedok. Lah kowe iki kok yo reti wong ayu. Oh. Anak simbok ki ayu ora, Le? Wah, mboknya ayu. Ayu ini ngelengan kok lemot, mbok. Ora. Kowe kok petuk wong ayumu sapa? Ayune piye, Le? Ayune wedok, Le. Wedno. Eh, ayu wedok ora. Mbok, mbok. Wedno, Mak. Omu wis tak buka, tak julek. Sing dijulek ki apane? Apane? Tak julek awake lho, Mak, tak lemot. Oh, mbok julek awake. Awake kok ngentok-ngentok alus. Alus. Eh, saiki ati-ati lho, Le. Wong ayu-ayu ki lanang akeh lho. Oh, berarti kae wong ayu. Nek wonge sing nang kono kae nganggo ngene ra, nganggo ngene. Nggowo. Nggowo apa? Nggowo pek. Nggowo, Mak. Iki. Nggowo iki lho, gila apa? Iya, pek gedhi. Pek gedhi. Abang. Oh. Piye genahe piye kuwi? Aku ndak isin aku. Mak. Heh. Aku kan ketemu wong wedok anyu. Heeh. Lah, mau bawa apa PE kita gedhi. PE di. PE gedhi, Abang. Eh, ora digedhoti polisi lho kowe lho. Kok digedhoti polisi ta, Mak? Tupleke Abang, Mak, gedhi. Tupleke Abang. Oh, Abang, gedhi terus. Terus piye, Le? Wong mau ngomong-ngomong nang ngono mau wis ono. Heeh. Perjanjian. Heeh, iya. Perjanjian karo aku, Mak. Heeh, janji karo kowe. Heeh. Tritone. Tritone. Sapa sing nemu kalung kuwi mu tiba? Oh, kalung ilang ngono lho. Ilang. Lah tak temu, Mak. Ora arti nggo mulih oleh iso mbangun omah dongi. Wah, mbok iki ya kepalat iki. Ngadane elek. Nah, bareng ngono wonge ngomong. Sapa-sapa sing iso nemokke kalung? Heeh. Nek wedok tak dadekke tetulur sinau wedi. Heeh. Lanang bakal tak cemitoni. Sing nemu. Wong endi kuwi? Nah, wong Medang. Sawit. Oh. Wong Kadipaten Medang Sawit. Kadipaten Medang Sawit. Iya. Wonge. Berarti kuwi nganu le?
Kuwi anak ratu. Wong anak ratu ngono le. Apa kowe iki ya ditampa to le? Lah kok sik Pak karepe piye? Sing nemu kowe ape dibak. Nah, sing nemu aku, Mbah. Ape dibak nyunyu. Heeh. Nah, terus kuas mongoke tak dakno ngelamar. Lah. Heh, karo mae tak dak ngelamar. Heh, kowe iki piye? Kowe iki ngeluwo rupamu mek koyo bulus. Kok kowe terus ngelamar nang Medang Sawit? Apa yo ora isin to le? Aku ki duwe anak iki wis ning desa kene ngeder wirang. Lah iya. Ya kok dadak dipamerke ning gone kanjenge kono. Ning kraton ki aja. Lah kok yo ora disen-isen jajal. Wis ngono tak critane, Mak. Wis ana perjanjian kok. Perjanjian karo sapa, Nger? Yo karo bocah putri iki. Ning sapa? Ora ngandel, ora ngandel. Ketoke kok. Ayo. Anak gebangan. Anak jasmu. Anak ratu kok jenenge anak. Kuwi bakul ungkep wonge. Kuwi bakul ungkep, Pak. Kuwi bakul pitik. Tong ale aku nak weteng luwe ngene iki njok lali. Oh, nek wetenge ngelah rada lali. Nyoteke bleng. He, kuwi anak kuwi tak critani. Dodol bebek ungkep. Ayam ungkep. Ingkung ungkep. Kunir rasem. Meneh-meneh saiki manuk ungkep. Oh, pantesan. Kentang goreng. Oh, pantesan. Aku ngulek manuk nang alas cah ono, bali manuke diungkep kuwi mau. Lah iya. Lah iya. Kok kandhanganmu kok. Iya ya, Mak. Ya wis jenengane sapa? Jenengane iki Widowati. Lah nek kuwi Widowati, jenengane sapa le? Anang Gebangan. Mbak Guju. Mbak Anang Gebangan iki bakul ungkep. Nek iki kowe wis tak tawakke le. Tawakke, Mak. Tak telepon. Nah, kowe butuh wong ungkep ora? Sinten, Bu? Ki Joko Kendhil lho, kegeden mboten kamot kancange. Wah, diketok-ketok ya, Le. Wah, ngene ketok. Kene ketok. Kene ketok. Sing tengah pakak keciku. Kuwi anakmu, anakmu ning ngono. Wah, kuwi durung nanti. Lah kok sing wetenge ndak keting iki istimewa. Istimewane ki nggon iki. Oh, soal nek mengurep diungkep iki sedeng pitang. Ya. Lek kok sik pakamu? Piye? Nek sok umpamane awake dhewe ki engko nggunggu buku Joko Kendhil ning nggone ratune kono. Lah mengko nek agek ape mlebuwe ora entuk. Ora le ngono. Upama aku kowe ki nuruti anakmu Joko Kendhil. Wurung tan wurung kisinan. Mergo awake dhewe wong ora ono, wong ora duwe kok arep anake dipek rupane wis kaya ngene ngono kaya becok mlontrot kaya ngene masuk main ngomong ngono wah oh sayang sayange mama wewe sayang wong aku kudu dilamarke pakmu ngene yo pak piye anak polah wong tuwa kudu pradah raketang duweke wedhus apa duweke ciko? Dolen nggo sangrana. Mengko dhisik. Nek aku dadi wong tuwa nung gelem karo gelem. Aning anak ditutke mlebu ning keraton. Kok rupane kaya ngono kuwi terus raine dhewe iki piye? Wong dhekne aku ana tamu edarane anakku Kirik kok. Lah iya. Mbak Kirike kan medal. Lho niku anake kula. Lah ngono kuwi apa ora ngisin-ngisini? Ora sayange mama, sayange mama. Lha wis iki ngene. Ayo Ngger, jalukanmu ngono. Nek pancen kowe kaya ngono wis gedang-gedang nom kae diketoki. Ayo. Dibawa mrono. Ayo dhisik, kowe sing mlaku. Ayo roh dalane ya. Thank you.
pate prayok ka no. Patih Mangkeprojo katimbalan Kang Kang Sora ingsun keparengake matur kanthi prasaja sowan kula ibya soki suri ngelung bayi dambar kepatian Arya Temenggung Kang Syiro tak jaluk maju sabetor cukup Arkiono Patih Mangkeprojo dawuh katimbalan dalem rumangsa bombong penggali ingsun dene ing arek kalenggan iki Kang Sira suwan ana ing pendhopo agung medhang sawit sak banjur ingsun mundhut pirsa kepiye kewajibanmu Kang Sira minangka wurungka dalem ana ing medhang sawit kene matur Rejo Nepati lepat gunging samudra pangasami di Kanjeng iya sak daripun mengke kula matur mbok menawi wonten salah dom surping banyu. Inggih ingkang jembar segaranipun. Iya. Ngenani bab nata praja. Menika sampun ayem tentem tata rahaja. Bagus. Bab wonten ing kepatihan nggih. Ayem tentem tata rahaja Rahayu Basuki. Iya. Nanging ngaturi wuningan. Ing jaban rangka wonten sak gelintir, kalih gelintir, tigang gelintir. Menika wonten ingkang demo.
nyuwun sewu kula mboten saged tatap muka menika kalih kalih para nayaka praja menika jalaran. Ya. Jalaran kula lingsem. Ngahanane bab pagebluk menika dereng rampung-rampung. Regana Patih. Dadi jeneng sira ing kala wingi anjang sono pengen mangerteni kahanane para kawula kasinggihan. Babagan pagebluk. Nggih. Sing darane Covid utawa Corona. Nggih. Regana Patih. Sing darane Corona. Iki dadi pacobane sangga Gusti kang diwenehake dening para kawulane. Pemerintah wis mbudi daya. Kepiye corona kuwi sirep? Mula sanga iku Regana Patih. Nggih. Sira biwarake para kawula supaya manut pranataning pemerintah. Kudu njaga protokol kesehatan. Ya. Kasinggihan dawuh. Nuwun sewu. Iya. Sampun wonten saperangan nggih sampun beto masker. Iya. Lan sampun saperangan wonten nggih sing beto kacamata, kaca tingal. Heeh. Menika wonten ingkang ugi saperangan sing brangler. Iya. Mawon mboten blas mboten beto menapa-napa. Iya. Kula dukani. Iya. Kula paringi solusi. Iya. Kula paringi wawasan menapa kemawon mental sinuwun. Oh, ora. Wonten saperangan malih. Heeh. Wonten enten sing mboten pitados. Yeah. Menika Covid punapa virus napa kok mboten ical-ical. Menika reka daya pripun kula mboten saged jawab niki. Rekya ana Patih. Nggih kasihan dawuh. Manungsa duweni kewajiban mbuti daya. Nanging hasilé kuwi dipasarke marang sing gawe urip ora ora Gusti Kang Maha Agung. Mila corona kang dumadi iki ayo duweni watak kang sabar, mbudi daya. Yekti corona bakal sirna. Nggih. Ngene rek yen Patih, kepenak nenggon melunggu. Haryato menggung. Ngaturaken sembah bekti kula mugi konjo. Pangabektemu ingsun tampa. Pangetuwe ingsun enggal surut tampanane ya. Sabanjure ingsun Prabu Sindonegoro minangka bangsa tunggal on ing medang sawit mundhut pirsa. Kepiye kewajibanmu? Gladis kabane para prajurit on ing medang sawit kene. Sampun kula gladi sedanten kataing prajurit wonten 600 wiji niku wau sampun kula gadi sedanten. Bagus. Ngantos pripun mawon niku mawon kula gadi sakniki pedados prajurit ingkang apik semuwun. Iya. Apik nunjul. Nggih, nunjul. Arya Temenggung sentika dawuh. Bagus. Kang Sore menawa dadi penggawaning praja. Gladis kabane para prajurit ana medang sawit kene. Nyambut gawe kanthi sing temenan. Bebasan medang sawit bebandeng wojo ora bakal ana mungsuh kang wani gara resuh ana ing medang sawit kene kepenak anggon melunggu sentika dawuh sinuwun prajurit sentika dawuh sinuwun ingsun mundhut pirsa sira dadi prajurit ana medang sawit kene wis pirang taun sampun 7 taun sinuwun 7 taun kuwi suwe nggih. Bunga susah apa dadi prajurit? Mboten nenten susah, biyah terus. Belanjamu wis cukup dadi prajurit kene? Sampun, sinuwun. Ya bagus. Kira-kira apa kang dadi kaprigelanmu? Gladi perang, mbok bilih mengke enten prajurit monco ingkang badhe rusak wonten negara mriki kula ingkang tanggung jawab. Bagus prajurit. Rumangsa bombong pengelingsun jeneng sore nyambet gawe to sing mampang kepenak nanggon melunggu wedoning se rumangsa bombong penggalipun Rama kang sira nderek sowan ana ing pendhopo agung medang sawet kene kewajibanmu apa wis rampung nduk sampun bopo ya kira-kira gawean apa kang mbok tandangi sedina iki? Nggih, masak. Olah-olah. Olah-olah. Olah-olah apa mau? Sing dadi kelangenane Rama ya?
Injil Romo, kalengane Romo wis sampun sedaya. Dadi yen Romo ngersakake dahar wis ana jemawis. Ya bagus bagus ya. Muga-muga entuk sok nduwe bojo sing bagus. Amin Romo. Widomati. Dawa Romo. Putrane Romo sing ayu. Nggih. Jeneng sira? Derek sowan ana pendhopo Agung Medang Sawit. Apa kewajibanmu sampung, Dok? Sampun. Sampun rampung sedaya. Sedina ana gawe napa sing sira tandang? Sampun kalih Mbok Simbok. Kalih Kakang Mbok. Ciblan nggih Kakang Mbok. Ya. Bantu-bantu. Ciblan. Oh, Ciblan. Heeh, Ciblan. Mau lho. Oh, atus neng kali. Mau lho. Oh, ya. Lah kok keringetan kaya ngene ta, Mbok? Wis, ya kepenakna longgon melungguh Widawati. Injih, Rama. Mbok cemplok. Sendika. Sira suwita ana ing Medang Sawit kene yen diteng wis pirang taun? Sampun kalih dasa taun. 20 taun. Wah, kuwi suwe banget. Injih, kira-kira ngledhi sekabehane para putriku. Wedo ning remlang-lamang Widawati, sira gula gladi babagan apa kabeh? Injih, Kanjeng Sinuwun. Kula gladi tari gambyong. Tari gambyong bagus. Nggih. Celulup renang. Renang. Nggih. Celulup kok celulup to, Bu? Celulup. Kok celulup? Ya renang. Renang. Ya. Angsruk, angsruk. Iki kok dadi atlet renang. Nggih. Kersane saged langsing mangke mboten kados kula Kanjeng Sinuwun. Mbok cempluk. Nggih. Rumangsa seneng Bambang Pengelih ingsun. Kang sira gula mentah para putriku. Embok menawa besok kalamen ana tanggap parsa Medang Sawit, ingsun bakal ngundang mitra ingsun. Ingsun bakal pamerake dening para mitra ingsun. Ora usah ngundang juru beksaliane, mun cukup putraku Widawati lan Widaning Grup. Nggih, Kanjeng Sinuwun. Kira-kira blonjo wis cukup? Sampun. Blonjo niku dereng bayaran? Dereng kirang Kanjeng Sinuwun. Kurang pira? Ringgit. Bang, Bang. Nggih, kalih atus 300 niku Kanjeng. 200 300. Ya. Sesuk mlebu ana ing Panti Harta. Nuwun. Madhawe ingsun njaluk blonjomu. Matur nuwun Kanjeng Sinuwun, matur nuwun saestu. Rekane Patih Mangkep Raja. Dalem tinim ya. Balak bang marang sira. Senajan ta ingsun iki minangka panguwasa tunggal ana Medang Sawit. Nggih. Saben pendak dina rumangsa nangis tangis sing atine ingsun. Yaiku babagan keluarga ingsun, putra ingsun, Widawati lan Widaning Grup. Rejane Patih. Dalem pinimbalan. Yen sira sawang putra ingsun iki wis tumeka tataraning kadewasan. Sakirane wis bisa ninggalake jagating muda babagan jejodhoan. Nanging kenapa? Saben-saben ana raja saka pat manca negara nglamar putra ingsun ora nampik. Satemah ndadekake pasulayan perang kang gedhe. Iki bebayane tumraping negara. Kepiye panemumu Rejana Pati? Nyuwun sewu. Iya. Mbok menawi kang putra menika dereng remen jejodhoan. Iya. Blegeripun sampun nanti diwasa. Iya. Ananging budi pekertine pun tesih alit. Heeh. Dereng ngertos priya. Heeh. Dados nggih. Kula nuwun. Kula pirsani. Kanjenge. Kae napa to kae? Runtung-runtung kae. Prajurit. Kula nuwun. Iya, iya. Ya wes apa-apa kuwi diweki. Pokoke iki anggrek sing penting ora ngisin-ngisini. Jadi iki awake dhewe iki penak. Lek nyambut gawe iki ora. Pak.
Anakmu kuwi cangkeme merot. Malah mbok ngono-ngono. Mbok ngenak ngenekno. Wong kuwi mundur. Tak kandhani. Mundur iki kok sing sopan. Lah iya. Ning gone waktune iki ora kena kaya ngono kuwi Pak. Iya. Oh nggih. Pangapuntene. Nggih. Regiono Patih dalwuh katimbalan. Durung rampung. Angane ingsun dawuh marang Kang Sira. Dumadakan ana tamu yang di sawang iki pawangan saka desa. Sira tak dawuhi coba pitakonan. Nuwun sewu nggih, Kanjeng. Iki digawa genge kalungan gen roti. Nah, iki kawungan. Nggih, kula Kanjeng iki Gusti Patih iki. Oh nggih, nggih anu. Nggih Gusti Patih. Pak Patih. Oh, niki Patih. Niki Patih. Lah niki kula ratu. Pangwas satunggal. Ratuku. Oh iya, ratuku. Ora tambah tuku. Hah? Arya Tumenggung. Niki Tumenggung. Nggih, nggih, nggih. Sepejurit. Oh, sepejurit. Arya Patih. Gusti Patih. Ora kok aku tambu. Nggih. Ora kok aku durung tau ngerti. Nggih. Anange sliramu iki. Nggih. Pawongan saka ngendi? Tujuanmu apa? Kok wani-wani munggah ana ing Pasewakan Agung? Kamangka Pasewakan Agung kene anggone wong sing becik-becik. Lah kok ana kaya ngene-ngene iki? Jur, karepmu kepiye? Coba. Hi, pawongan, lu direngken matur lha kula yo meneng wae. Coba matur. Nah, ya ngoten ngenteni. Kula niku senajan wong desa ngerti tata krama unggah-ungguh sopan santun. Tepo tulodo. Tepo slira. Tepo slira. Matur nuwun Kanjeng Tumenggung. Wis adurene lha aku bingung. Gusti Patih. Oh Patih. Heh, Tumenggung iki. Oh iya iya iya. Ya ora karang durung kenal. Adurene. Ambek oh kraton ya ciut. Ciut. Nek ora iso nggawe ya pasrah. Iki anggarane cepet. Oh ngoten nggih. Oh niki penyewaan to. Oh alah. Iki anggarane cepet. Nipun sewu. Iya. Ingkang jembar segarenipun nggih. Nggih. Mengke nak ketemu tiang-tiang kados ngeten menika kula pitados panjenengan dalem jembar segarenipun. Kula sida matur apa mboten? Iya matur. Oh nggih. Ha nek ra sida nggih mangtekke omong sik, ha kula keri-keri. Ora-ora matur, matur. Lambine ra padha ngene dhewe ya. Ora kuwi. Nek cara nggonku ngene iki wong edan ya. Kuwi le nyilahe kan. Lho sembarang dinggo kabeh. Oh cukil. Awake dhewe iki apa pangkate RT? Ngono kok ora arti nganggo kae lampu gen klik klik klik. Kok nganten. Eh Ndil, Ndil. He he he. Mangi. Wis anak, bacutake anggonmu matur. Nggih. Sowan kula kalih sak anak-anak kula kalih bojo kula. Yeah. Wonten ing laladan Medang sawit. Sawit. Ya, menika rahayu mboten wonten alangan menapa-menapa. Ing mriki kula menika kepareng matur kalian Kanjeng Sinuwun. Matur. Pramila monggo panjenengan aturaken menawi kula badhe matur piyambak kalian Kanjeng Sinuwun. Matur cukup karo aku wae. Mboten sing bersangkutan iku mboten jenengan kok. Kowe kok kondo eneng. Dekundi kados. Kawontan kados menika. Dados pundi sinau? Enjang-enjang ajeng. Iya iya kok. Pak. Pak tuwa. Tangan dhewe. Nggih, kula kan. Nggih, cangkemmu meneng. Ingkang sebar segaranipun nggih, Kanjeng. Iki disabarke ketemu ing desa. Pak tuwa. Nggih. Lah mbok nggih ampun Pak tuwa, Pak cilik. Pak cilik. Nggih. Sira bojomu lan anakmu kemawani mlebu ana ing pendhopo agung Medang Sawit kene. Delibaran keringatmu ngos-ngosan ambekamu. Sira duwen aran sapa? Kula Marjo. Marjo? Nggih. Banjur sangka desa ngendi? Kula kukuban Medang Sawit. Sing temunggah gunung. Apa cok desa kono? Nggih, Kanjeng. Sing munggah gunung Medung Jurang. Sabanjure
Berimu kuwi sapa? Niki anu niki tumpakan kula. Tumpakanmu. Mbak. Nun. Aranmu sapa? Kula Ceplis. Ceplis. Lek anu Kinwon. Oh, Ceplis. Nggih. Banjur sing mburike sapa? Niki anak kula sing bagus dhewe. Ora iso rasa kandha. Sing sini. Iki anak kula. Anak kula namine Bambang Kanjenge. Oh, Bambang. Pak Marjo. Nggih, kula. Rumangsa kegedrone penggalih ingsun. Sira kemawane mlebu ning pendopo agung kene. Banjur duweni sedhamu apa? Inggih. Kepareng matur Kanjeng Sinuwun. Iya. Lepat nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Heeh. Kula wani cumantaka minggah wonten ing pendhapi agung. Iya. Aurat mundi dawuh kalian anak kula. Si Bambang Joko Mlarat. Bambang Joko Kendil. Joko Kendil. Nyuwun sewu. Ingkang jembar segarenipun nggih. Iya, iya, iya. Kula minggah wonten ing pendhopo menawi kepareng Kanjeng Sinuwun badhe bun-bun enjang aja jawah sonten. Ngebur-ngebur enjang aja jawah sonten. Tegese nglamar. Nggih, nggih Kanjeng. Mila kula niki mbeta enten krupuk, enten gedhang. Nggih, enten wedhak. Kula gawake wedhak. Niki enten jengkol. Niki nggih sedaya. Patah Kanjeng. Sedaya wulu wektu wonten ing Gunung Kidul menika wau sampun kula beto sedaya badhe nglamar ingkang putra paduka Kanjeng. Sarapati, coba pundut saiki. Pun isin priksa. Niki medake kan kangge Kanjenge, Kanjeng putri niki. Niki mengke direndang nggih eta, digoreng nggih enak. Enak-enak pokoke wis bau sedap pokoke. Banjur piye apa? Gongkol, gongkol. Niki jengkol. Gongkol. Bapak kau, coba jengkol, esen periksa. Yeah. Oh jengkol. Jengkol, rasanya itu nyus nyus. Iki kelangenanku. Nggih, semur jengkol. Tapi dijajal, dijajal. Yeah. Ya, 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 mangko, mangko. Ya, mangko, mangko. Ya, wong sewu, Pak. Ratu. Mah, iki gedange dipamerke, gedange. Gedang rojo, ayu. Iki mau nandur dhewe apa toko? Wah, niki nandur dhewe. Wah, niki raket angeten rasane enak. Empuk. Ya. Tangan pentene nggih. Patih, patih. Patih, Pak niki kanjenge niku ajeng nyuwun pirsa. Kena aku. Ratu, ratu. Nyuwun sewu. Ingkang jembar sejarane. Ya, sabar, sabar. Iki wong desa ya. Ora maido. Pak Marju. Nggih, kula kan. Lan kok Ceplis. Nggih. Cetha yen sira kepengin nglamar marang putra ingsun. Kula niku abot-abote ditangisi anak niki Kanjenge. Mbah, kados napa? Wong anake kula niku njaluk rabi. Tur nggih anake kula niku nggih bagus, mboten nguciwani. Mboten. Tiangan niku bagus dhewe. Bebasan anak polah bapa keprasya. Pokoke niku nggih kula turuti. Kekarepan anak kudu wong tua bisa nuruti. Nggih, mengke nggih niki tukane HP. Niki kula paringi HP sing purun kalih anak. Resane SMS-an. WA, WA, WA. Nuwun sewu, ayo. Iya. Bebasan kula mboten kok ateges kula nigas kok. Kula nyuwun pedal nggih. Iya, iya. Matur. Nggih, mangga, mangga. Gusti Patihe. Patih, patih. Nggih, nggih, mboten kok arani sinten-sinten. Lara nek diarani tukang. Mboten. Nggih. Pripun Gusti Patihe? Ana ateges nglamar. Nggih. Ana ateges bon-bon enjang aja jawab sonten. Iku nglamar. Nggih, nggih. Dina ana nglamar kuwi ana contone sing dicontokke. Sing dicontokke. Ya ngono. Ana sing dicontokke, sing dilamar sapa, sing pengen lamar sapa. Lah kula niku rak dereng ngomong, rak dereng rampung. Ya. Yeah. Dereng rampung lek kula ngendika kalih panjenengan Kanjeng Sinuwun. Lah niku kula mamarke gedhang, krupuk, jengkol kersane dipun tampi ngoten lho. Nak Kanjeng Sinuwun, babakan masalah iki wis oke. Hanange putra, putra panjenengan iki sing pundi?
mengkeh riyen. Ayo pale aku. Yalah. Kawinmu kuwi. Ngosik, pake tak kondro. Tak kondro sik. Iki pae nggih. Jangan kendil, sabar ya Ger ya. Kepenak nang ngene mlugo. Bacotake Pak Mardo. Nggih. Putra kula niku Bambang ya badhe nglamar putra panjenengan. Jenengane Widowati. Widowati. Putrane panjenengan Widowati. Nek nek sing niki umpami angsal purun mboten den kalih. Oh, ngose aku sikut di sana. Wis rampung Pak Durung anggarmu matur. Nggih. Lah sebenere rak karo ana. Menawi kepareng putra paduka Widowati menika badhe dipun lamar kalian putra kula Bambang. Wis sepati, wis cetha sedyaning Pak Marjo lembok ceplis. Ya aku nglamar putra ning Sri Widowati. Nggih. Iki nggih anak kula niki. Iki putramu. Nggih. Mbok rene le, maju. Nuwun sewu. Kene. Iki singkir. Singkir kese, nang kono. Iki tulup mungkin. Kene kene. Kowe iki lho digowo wae. Maju. Ayo, ana ning ngono tulung lho wae. Ora, kene. Ning ngarepan maju krana sing apik. Tulukmu ampe tak kanggono. Iya. Wes sak gawane tuluke. Nggih. Wes nuwun sewu. Iya, sing apik. Kulo kok ateges nang Pak Klentor kaya ngono. Coba pangesolono panglamare. Sikile sing apik. Nah. Kene. Iki lho nek ketekak. Panglamare Pak Marjo Wangsolono. Heh. Pawongan. Nggih. Sapa jenengmu? Nami kula Bambang Joko Kendil. Pak Marjo? Nggih. Ya bener iki sing mbok alami. Lah nggih putra kula sing bagus dhewe nggih niki Bambang Joko Kendil. Wah niki nek teng mriku Gunung Kidul wah pintere ra mumpa bintang iki. Pak Marjo. Ha wis kondang baguse. Pak Marjo. Nun. Iki ana kraton. Nggih. Aja gawe gojek. Sinten sing ndamel gojek mboten kula niku ngomong apa enten e ngoten lho. Mboten gojek nyuwun. Nah, sakniki Grab. Eh, ora kok Grab. Gojek iki guyon. Oh, guyon. Eh, ora kok Grab. Tak kira gojek. Eh, ora. Sakniki Grab. Tutuk sisan ya, Mbak. Nuwun sewu, Pak Patih. Ya. Panjenengan menika mboten gadah panguwasa sing nganu niku kudune nesu nika kanjenge. Bener aku ora ndek panguwasa ana kene. Ananging mbok sira kabeh iki padha ngilo. Empon, kulatane kula gudhe teng omah kok. Wes tak ngeloni kabeh niku kula gudhe mriki adus. Terus ngelu jandan ngelu kabeh niki anak kula kula pacake wah gantenge ra umum kok. Ndi tak iki ana pendopo ageng lho. Ora kena gabuyen lho. Kula. Iya. Kula jumeneng nyuwun sewu. Oh, enggak apa-apa. Bacutake. Pak Warjo. Non. Sepisan maneh. Nggih. Iki ana kraton. Lah menapa jagan ya. Ana pendopo agung medang sawit. Kula ngertos niki mboten teng pasar. Aja gawe gojek. Nggih. Sinten sing gojek mboten kok. Mboten kan. Ambok yo ngilo apa ora cebol gayo lintang. Yen putramu koyo ngene. Ayo mbok dirabekke anake sapa kono? Bang, sing dados patih ratu niku nek mboten nonton kawula cilik kaya kula niku sampean ora bakal jadi patih. Sing nyoblo sampean nggih kula-kula niki. Sak anak-anak kula. Jadi kan mboten iso dadi patih, mboten kula sing milih niku mboten dadi patih. Ampun sampean sak wenang-wenang kalian kawula cilik-cilik senajan to niki to rupane ka anake kula kaya ngaten. Niki nggih menungso duwe anak, duwe nyawa. Jadi ampun ngenan sio-sio, ampun dupas sampean iki menganggap dados patih terus sak wenang-wenang ngarep kawula cilik-cilik kaya ngeten iki. Aku ora dak sio marang sliramu. Nggih. Ananging mbok yo ngerti. Mawas diri. Mawas diri. Iki sapa? Kae sapa? Nuwun sewu kula ngertos. Nek kula menika kawula cilik, nek panjenengan menika
kawula luhur. Ngopi kawula dadi pitun to mangke. Aja mulih. Sebelahmu diseneni Pak Patih. Nuwun sewu Kanjeng. Kepiye regane Patih? Kula mboten saged mengkasi karya. Resa mengkasi karya. Nyuwun nggih. Mbok bilih panjenengan dalem monggo. Pak Merju. Nggih kula Kang Sira wani nglamar putrane Ingsun. Nggih. Wong desa nglamar putra Narendra. Kanthi pawitanmu apa? Pawitane kula nggih niki gedhang. Mengke nek kira HP nek kula paringke. Krupuk, pupur niki mengke kangge puran wong sak keraton niku nggih cekap. Niki nek diparingi banyu apik. Niki glowing. Sabanjure ngene. Nggih. Pengen nglamar putra Ingsun kang aran Widawati. Nggih. Saumpama tak ganti. Mbok cemplok piye? Aduh. Iye le, kowe tak jope karo Joko Kendhing. Mboten. Ora putra. Ben rampung perkarane mbok cemplok. Lho gilane kok piye? Wong ya bagus sik kaya. Wong ya mah. Lho. Sayang. Sayange mama ora pareng. Kaya blong-blong. Niku Kanjeng Sidun. Nyatanipun nggih putra kula mboten kersa. Wis cukup. Ingsun ora bisa meneh pawangsulan. Tak pasari marang putra Ingsun. Monggo. Wita ning rum. Ingsun ndak pirsa. Nuwun sewu. Joko sik. Joko Kendhil iki bagus apa elek? Elek Rama. Elek. Nggih, bagus. Elek ya. Bagus. Mbok cempluk. Joko Kendhil iki bagus apa elek? Wali. Wali. Bagus. Nang ni, nang ni, nang ni, nang ni, nang ni, nang ni, nang ni. Dadak. Putra kula niku pinteran apa-apa kok lho. Iya, Le. Lho, jenengan nek gemes to? Anakku iki gemes karo mbok cemplok ya. Kula ku dipedhel. Widawati, Nduk. Kula ku dipedhel mamah. Jaluk. Besok pun jering perkara. Iko ana Kang Sira. Joko Kendhil diswanake Bapak biunge keping lamar sira. Rama ora bisa mangsuli, sing bisa mangsuli kowe, Nger. Coba wangsulana lamarane. Kula purun, Rama. Saning son ya. Iki ana pendopo agung medang sawit ya. Ora nang omahmu ya. Nang kamu sewan. Deringipun mun sawu Kanjeng. Sinuwun. Sinuwun. Nuwun. Sinuwun. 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 Inuwan. Sinuwun. Widawati. Dawa Rama. Yen sira luput Rama duwe kewajiban benerake. Kalau wingi akeh Narendra Agung rupane bagus palunggane dhuwur. Pengen ngelamar marang Kang Sira padha sira tampik. Ning kenapa? Ana bocah kaya mirmut kaya ngene iki. Aduh. Mlakune wae kaya kethek ogleng. Le. Lambene kuwi wah medene wong. Lha kok sira-sira nampa lamaran iki? Kanthi pawitan mopo Widawati? Kula sampun tresna. Terus pundi ngene kok? Gusti Pak, rek ana pati. Nggih. Kepih kahanan kaya mangkene iki. Nang ngludase. Kula mboten saged mengkasi karya. Kodang aku mung siji. Nggih. Ingsun iki Narendra. Sesembahane para kaun isa ana medang sawet kene. Duwani anak loro. Iku kok malah gak ula. Ate budrek.
kepengen duane mantu siji duane palungguhan loro bagus rupane kabeh ditambek karo Widowati. Nanging kenapa Gusti Patih Widowati malah nompo lamaran iki? Iki yo kira-kira bener apa luput? Lepat kan? Luput. Luput kanggo bener, luput kang karo sanget. Kanthi sanget, lepat sanget. Widowati. Dawuh Rama. Bebasan pun Rama. Ora bisa nyelaki apa kang dadi kekarepanmu. Sing dari katresnan piwuto. Iya. Ingsun nglilakne yen sira dedhaupan karo Joko Kendhil. Iki ana ngresane ratu madha celilakan. Pancilakan. Saya gemes-gemesan mangko ya. Enggak ana pas makan agung ya. Pangapun tenan Sinuwun. Sinuwun, Sinuwun. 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 Nggih, Sinuwun. Eh, Lele, paling penak matur nuwun calon Rama. Paling penak matur nuwun calon Rama. Paling penake dudu kuwu. Matur nuwun Ramane. Matur nuwun Ramane. Ya. Joko Kendhil. Nggih. Mungkin riyen Kanjeng Sinuwun. Ya. Rehning anak kula Bambang Joko Kendhil menika sampun dipun tampi mbok menawi menika sampun cekap keparenga kula. Kula tak nyuwun pamit. Oh, njaluk pamit. Nggih. Nyuwun pamit. Kula nggih kanjeng. Kula nggih kanjeng. Nggih kanjeng. Nggih. Mungkin nak nangis tiyangan mboten ngaten mbok e. Aku yo. Wes. Aku mendino karo anakku. Malah guyu. Guyu ndasmu. Iki pate aja didas-dasno lho. Malah pangapunten lek pate. Iki Gusti pate kok mbok ndas-dasno iki. Kowe ora duweni bantuan corona kok. Kowe kowe nek kene dikrasan-krasanke yo le. Kowe ning kene yo le, sing krasan yo le. Aja bali yo. Iya, Mas. Nah, pokoke ditampa yo. Iya, Mas. Ya, pokoke sing cinta karo bojone nak. Kanjenge, Kanjeng Gusti Putri, kula titip nggih. Niki nggih kan umbah-umbah nggih saged lho. Kan masak nggih saged. Oh, nak dicium lambene sing sigar lho, api. Ya, sing ya le. Aku manis. Nggih, kula nyuwun pamuten sampun. Kula nyuwun pamit. Iya, iya, iya. Ayo, Bangas Toni. Yo muwe. Mbok cepet Pak Marju, sing ati-ati ya. Iki lamarane ben ngene. Niki. Sampe teng mriki. Iya, iya. Yo. Iki ra dibalane. Aduh. Lah yo kowe lah yo. Lah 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 kepet to. Kono lho kono. Gandengan lho gandengan. Lah iya. Ayo. Nang sore. Lah sore. Kabar Jo. Nun. Kula terbang. Nggih. Ayo kek kusak kusak kula lali kok. Lali dalane. Arek yen ana patih. Lelakon kang koyok manggene iki kira-kira ana pralambang opo nuwun sewu kok menika sampun dipenggalih rumiyin ya menika sinten tiyang kados-kados menika kok ditampi wonten mriki menika mbok tiyang mboten kangge ya diguwak bali didol rapayu. Ya kon ngapake menah Rejo Nepati? Wong putraku Widowati dari Nyotresno. Wong tuwa ora bisa meksa. Abada kaya apa? Iki lelakon kang wis dumadi, mbok mawis dadi takdiris. Gusti Kawuh Agung kang sira padha jejodhoan. Sabanjure kang sira sak kloron tumuju ana ing Taman Sari. Hei budhal saiki. Gandeng. Kakang. Iki bojomu gandeng. Gandeng ta. Kok ngomong trot ngono. Wale, wale, trenale, bro. Bisa
Janapati. Dawuh katine Mbak Landel. Lelakon kang kaya mengkene iki duwe watak kang sabar. Ya muga-muga wae iki pralambang kang apik tumraping katon medang sawit. Sak banjure ing sedawi sira tumuju ana ing tapel wates sing medang sawit njogo raharjaning negara. Budhal saiki. Kasinggan ya. Dikanti dene para prajurit. Lah kok kramun-kramun iki lho. Nyawang-nyawang sing ngene iki kan rada bening. Enak kok ana pijitanku. Ya jan menak tenan. Kaya sajake rada ngelu ya. Iya kene-kene, aja ndas tok sing didumu. Niki ndase sing ndi? Alah ora ndas nak buntut mung iki kok bentuke kok. Penak kabeh ya. Penake wae. Wis tak gaweke wedang mau. Aduh, sing wedang sing marake trecep-trecep kuwi lho, Kang Mas. Kuwi apa seneng aku tenan apa? Seneng aku tresno karo sampean tenanan lho. Aja mrencani atiku ya. Oh, ya ora to, Kang Mas. Napa tenan, mbeke anyem tenan. Eh, deh. Terus ngono, retuk ngisor sipe. Sing endi? Ngisor, gone anet nang ngono sing brejol ngono apa. Kene kok ana sing brenjol lha iki kok ngono ana krenjel-krenjel iki apa? Berarti ku malek welek nek nutul. Ya sing nutul berarti kok lewat ngarep. Nyapa. Eh mburi wae. Aku nak ning ngarep kok wedi nak kesandung kok. Padha awu-awu atem. Gegarane wong akrami. Napas gandrung kok ya ora bindeng ya Kang Mas. Tutu bondo tutu rupa. Apis ya Kang Mas nganti ana mbune. Andiani kok. Among ati. Pawi. Bane. Blower. Ora ngono Kang Mas. Apal kok. Iki mau bar makmo apa? Wong ndelek mau wong wae mau bar mangan nutul srondeng tempe kok ki ndelek ngene iki ora dak pedes-pedes piye ngono to. Iku mau badune ben ana rasa tresnane dadi rodok semlengat. Luput pisan. Kena pisan. Apa to? Si anu pelu. Ora kok. Tapi aku tetep tresno lho, Kang Mas. Yen gampang luweh gampang. Ora dorene sithik ngene. Yen angel aja kleru kuwi. Kene lho aku pengku budul iki. Yen angel angel kalangkung. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho, gadeng. Rada empuk. Aku mau sing ning kene kok. Wis ta. Aku mau ya sing iki lho. Kene. Enggak ngono. Ngobrol jeli. Kang Mas ki koyo
Nah kok mlese kan? Nek lonyo. Ora lonyo ya wis nek ngono sampean sing gentenan. Aku sing wiyaya kene. Gentenan iki kene. Kasih mau kok urung ngatus to Kang Mas. Lah kok gatel kabeh lho. Tan kena tinumbas harta. Karo mupeng ngene lho kaya inre mampi sing ana kae lho Kang Mas. Ora mupeng kok tepak. Kaya sing ning kono kae lho. Kok ndi mesti ngomongmu bondin kono to. Oh, ya kok muter-muter. Jan-jane kowe tenan aku tenan ora to ya. Oh, dah yang ngono. Majan sampean ki rupane ngene ati ki. Rupane elek. Wonge ireng. Tapi bagiku ki yo ah rumangsaku ki gambare. Ayo aduh. Sangku. Oh. Iya. Aku urung ngomong lho. Urang. Kan yo durung. Oh iya. Rumangsaku ki yo bagus e, uleng-ulengan. Lah wong wis entek kok tekan mendi tekan panggung kene. Wis ta? Wis. Olah dalan. Rumangsamu. Aku kok ngantuk ya, Kang Mas? Mek ngantuk, kowe bubuk kono lho. Bubuk manis. Bubuk manis? Iya. Yeah. Aku tak bubuk ning kene ditunggoni ya, Kang Mas. Tak tunggoni apa iso rumah kene niku kowe. Bubuk ning kene. Kang Mas bubuk kene. Narak kene. Kenalno sejatine bojomu Joko Kendhil kuwi yo aku. Aku ora percaya. Bojoku kuwi luwih bagus lho kok sampean lho. Nek wis kadung koyo ngene kok ora gelem. Banjur milik sing koyo mau. Diajen. Aku kuwi Joko Kendhil, Bambang Joko Kendhil. Ora percaya. Banjur supaya kowe gen percaya. Apa aku kudu malah wujud sing koyo kowe mau? Jane sih yo rasah yo. Tapi apa-apa. Tapi ora apa-apa. Ben buktekno anak nyatane sliramu kuwi bojoku. Yo. Dadi kowe kepengen aku wujud sing ala iki mau. Tak buktekno nduk Cahyo. Sawangen aku nduk. Sawangan. Lepon kurang ajar. Sampean mau ning endi? Agus lepon kurang ajar, sik sampar kok. Malah iki mboyo rodok peteng kok ilang ngono malah pola iso. Dijorokne to, Mang. Heh, dijorok. Serimpung. Kang Mas. Sampean mau ning endi? Tak goleki aku ki mau ki goleki sampeyan kok gak ana. Malah ana omongan sing ngene lho. Oh, alah mantane cu.
Ya aku kuwi. Aku. Kuwi mau jotku. Iki tenan? Iya. Ya wis nak ngono. Lah cek, man. Wis mau bari nak ngono. Ngono kuwi kowe semedi dhisik, aku lagi metu. Lah suwan, man. Oh mau lah omong ngono. Semedi dhisik, aku lagi metu, kok tak tabrak meneh. Ngono sih, lah iki. Mas, rimpong sing banter ya. Jenengan lho ya. Ya. Iki pantese nggo aku. Iki kanggo bojoku. Iki bojoku kok ora mbok. Wis de bojo, iki bojoku. Iki bojoku Kakang Mbok. Idowati. Oh wis de bojo. Idowati. Iki pantese nggo aku. Kakang Mbok. Iki bojoku. Iki bojoku iki. Idowati. Mbak, nek karo ngene yo gelem nak. Ana wong bagus iki aja kaya ngono. Aja iki pantes, Mbok. Iku yo. Bojomu sing arek kuwi mau lho. Joko kendel kuwi mau kuwi mujuk. Bojomu ya. Iki asline bojoku Kakang. Bojomu, Mbak. Ora, iki bojoku. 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 Eh, Mbok. Kuwi iki wis tak andhake lho. Pantes aja aku. Bojoku. Eh. Ana Agus. Bojomu. Lah aku sing duwe mau bojoku iki. Tenan. Bang. Aku wis kandung seneng iki ya. Hormat to wi. Sikok karo bojomu kuwi. Ayo wis tenan. Gelem karo iki. Iki gua rasuk ati surung-surung terus kok. Agus lemon ruwet. Aku berjuang. Aku yo urung wayahe dadi meneh kok yo kowe ndang kesusu petu. Suwe nomon. Gentenan. Aja bali bagus wae. Bali kok. Kang Mas. Iya, Jeng. Iki aku suweh tuwa yo diajeng yo kanggo. Lih. Iki bojoku Kakang Mbok. Sik awak wis duwe bojo sing jenengane Joko Kendhe sing rupane kaya Lho, nek masalah tuwa-tuwonan, aku luwih tuwa. Yo ora tau. Yo ora iso. Aku lebih tua, mau kan jenengan ngendiko? Aku sing tua lah, aku yo lebih tua. Tambah radil, raiso. Tambah radil. Orang baru. Itu apa? Bujukmu kakang bo. Buktikan. Iki nak bujukmu buktikan. Kakang bo. Sejatine. Aku iki Joko Kendhil ya garwane Widowati. Lho, tenan to. Joko Kendhil ku rupane elek kok. Iki bojoku. Yen aku iso malih kaya ngene iso dadi satriya mergo maune aku ya sing ala kuwi mau. Aku ora percaya. Dadi yo iki sing diarani Bambang Joko Kendhil. Lho, tenan to. Buktek, saiki buktek nek nyatane Joko Kendhil, Kendhil, Joko Kendhil. Kendhil. Ngene Kakang Mbok, yen Kakang Mbok kok ora percaya karo aku. Yo coba sawangen aku Kakang Mbok. Sawangen. Gawe sampean digawe rebutan to. Iya. Nak wis wajah ngene iki, nak wis malah rupa ngene iki, monggo, Mbak. Mah aku, yo tak kok jajan, Mah. Mah iki. Mah kok penono sing mengkrot. Njaluk dilewati, Mah. Mah. Mau jarine, mau jarine sing tuwa. Ayo. Kak Gilo, wetenge jegelet tak karo aku.
Maku. Lah, gemes-gemes kayak gini kan. Ayo, ratuyan. Enak dengan? Mah, mah. Tip, PN, PN. Yakin? Aku yakin. Tip. Eh? Tip, tip. Sik ngomong kan musuh muni tip. Lah, ini nang. Tip aku mau tapi aku nak koyok ngene iki ya rodok mikir-mikir. Oh, saiki Joko kan aku yo mau. Koyok blang merdul ning iki. Wetengmu karo wetengku kowe. Dul. Eh. Saiki ngene, wetengmu karo wetengku. Hah. Telu. Iki tok durung. Lho, iki ngarepene kok. Iki yo. Weteng telung wulan. Wis diajeng nek Kakang Mas. Wes, aku ape. Malah aku tak undange. Rene Mas nah, men iki. Paling sing oman enak nyong kowe. Men, wes rene apa sih kok napa? Tos, tos jak tos rem. Tos. Kemalean kerandingan iki. Iya aku. Nah, Kakang Mas. Iya, Dek. Ikhlas. Pati. Eh, iki lho. Iki berapa rambutan menengah? Doning sih, Mbak Cemplok. Onopo dadak rame-rame, berbeni Romo Anggonis. Onopo. Lah niku lo diajeng niku lo wis duwe bojo kok pengen bojo meneh. Duwe bojo cocoke kanggo kula. Duwe bojo pengen duweni bojo meneh. Heeh, sing njaluk sing luwih bagus. Apa bener Widawati? Nah niku sanes Romo. Iya. Sak benere niki nggih Kakang Joko Kendil. Sejatine iki Joko Kendil. Nggih, sejatine Kakang Joko Kendil. Bener. Nggih, Romo. Sejatinipun kula niku Bambang Joko Kendil, Romo. Beda ning sih. Mbak Cemplok. Sendika. Tak jaluk mendo sawetara. Sendika Kanjeng Sinuwun. Widawati. Dawuh, Romo. Lan sik ngono, Joko Kendil. Jom medan sawit, ono keraman kan gara reso. Gih nembe sana kini kemanten pawangan kan ngamuk wonten medan sawit. Engsel tawa pelaporan niro. Sendiko. Iya, beda lo. Joko Kendil. Sendiko doa berapa? Songko pelaporan ini prajurit telah sanding. Jadi goro medan sawit ini ono arah reso. Kaje pandekan jeneng poro keraman. Yang panjang siro, Joko Kendil kang sejati. Ingsun jaluk darma baktimu bukti ana lelap bamel tumraping negara medan sawit gawe harjane projo ada bono kraman kae pangestu romo Widawati Mbak Cemplok lan Widoni ayo dadu meneng resane Jawata muga-muga Joko Kendil bisa oleh karya. Prajurit-prajurit soko pedang sawit pawongan-pawongan iki sing ganggu gawe-gawe dhewe iki wong telu iso reso kudu disirnake sirnake paten telu iki ayo enteng enteng di ayo ditandangi di tulung pawongan iki tandangi oh siap. Thank you.
Yo telan. Yo. Aku pancen wong telu iki jenengane Brandal nang kene. Yo. Aku sing kodang. Aku ora bakalan kalah. Karo karo karo. Ayo Di. Wis jeti sik awakku Di. Sinuwun, kepih Pak Marju. Niki arah ning kekisruh wonten ing Medang Sawit. Kula kinten sampun pulih mboten wonten Narapraja ingkang pengin ndamel kekisruh wonten ing Medang Sawit. Sumangga arah menika sampun tentrem kados pundi? Monggo Kanjeng Sinuwun. Pak Marju, lan Mbok Cepit lan kabehane ning para kawula ing sun ana ing gambar Medang Sawit kene lelakon iki kang wis ana kerampungane nggih lelampan Joko Kendil ya muga-muga wae sangka lelakon iki Medang Sawit dadi negara kang raharja murah sandang pangan lan papan sakabehaning para kawula uripe padha adil lan makmur. Amin. Saking ayu kebel bojone Antrawina, muga-muga corona enggal sirna. Amin amin ya rabbal alamin. Kados biasanipun. Yo, cek metu kabeh yo. Sugeng mirsani ngono lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng mirsani lambahan ketoprak. Supris official kanthi lelakon Joko Kendil mugi-mugi dados patuladan lan konten sing sukses. Amin. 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 Dan ampun kesupen jangan lupa. Ya. Jangan lupa. Ya. Like, komen, share. Kontennya cek, kontennya channel sapa, channel sapa. Ah, nek channel sapa, beli ni sih. Channel sapa, nonton ni. Mau beli ni. Konten, kanti konten. Kanti konten, ceplis official. Jualan.